Lungguh kok ora tau. Manalya werta wangsukuni werti. Werta-werti. Lungguh dirasa. No dawuh. Nungsung pawarta paman. Iya. Lenggah Yayi ngestaken dawuh. Men, kula prajurit men. Iya. Lungguh ngestaken dawuh men. Kartasura maha bangga takaping prawantra ora maping babarisan ronanggana gawe kelar magawe kelar ora wang-wang makutha mejuru jungkung nungsung wilda men kula prajurit men durma gati teko pripun men kula prajurit tuh men lombongan kula niki iya senajan ingkang putra Tirtanata Cumadong dawuh kula Cumadong dawuh ingkang pangandika paman kula nunusu nunungsung welta man pan lucu dulur kura-kura kula ngibaratken swaning lare sata Kurawa tek saka Mandalika man
Ya gek kuwi apa tegese? Tek saka menika naga mandala kono galak sak galak-galake ula gedhe galak para-para man pripun man. Ya percaya. Meng tak jaluk ngenmu cukat Rengginas ora mung ana ing parepatan bae sing tak jaluk tandang gerayange. Mangerto yen to wektu dina iki duwe jejibahan sing ora enteng tumap tanggung jawab ira kabeh. Anak-anakku Kurawa kadahan supaya ngendarat Angger Prabu kok Angger Prabu Baladewa. Salah. Ana mawon man. Gek lupute apa dosane apa Kakang Prabu Baladewa menika pengayoming praja lho man pancen kepara nyata nanging dina iku rasa parembuk kelawan warakamu Angger Matagung malah dadya kawruhanan mayanta wektu mau parepatan ketamon Brahmana limpat sing ngerti sadurunge winarah ampuh kegila-gila kalintang jayeng perang asmane Begawan Trilocana Tri Rahayu Trilocana mulai aja yuk kempun bebarung sinang yen tebih dicedhak yen cedhak ditebi mbok menawa tantrimane warakamu Angger Mandra kedhuga anak-anakku Sata Kurawa ngendarat yen perkerincung sukune Banda astane lebokke pakunjaran wektu dina iki Angger Mandra dudu pengayom nanging mungsuhing nata ngastina yen to sampun wanter dawuh timbalan patuku pareng bidal benjang menapa calok lintang sambung ngebor dene kayuh nikelke ngrasa wani mulat sarira Angger Mandura aja petung yen iku pengayom aja miten iku sedulur lebokke paku aja mangkat. Yo. Nyun pengestu nggih men. Wani mawon. Berkah dalem Kanjeng Paman pelawan ora daging kayuanan Paman. Ya. Wan. Oh alah. Dewa. Lanang aja iki. Kawi Kakang Penembang. Ngene iki ade jone.
Sang Baladewa Narapati lawan Areswara Kresna mangka sakelangkung tresnanira Marma tansah tanyawarta mring Dyah Retna Madu Branta jagat dewa gelak-geleng bumpanuk swani jak-jalan pemolo kak angke elek jaman iki jamane dan wis endah-endah ora patut ora tatanan jingklak-jingklik nganggo rompi pendhita ning wengis ngungkuli singa ladak ngungkuli macan manak ora patut urip menungso ora tatanan sing jenengane Begawan Trilocana siji ae najan to ora patut ora sopan dinulu karo anak putu nanging ora dadi boyo pengompo sak abot-abote sedulur tumrap Baladewa abot adile ora ganti tapak menengke jata sing joing-joing bangke kuwi Begawan gadungan sing jenenge Trilocana mongot-mongot kinepruk prembata wesi aji gilang-gilang mangeling ana Sang Senapati ngaloga aku ora bakal pangling Kakang Gatot Kakang Antareja. Ya Antasena ana apa Dimas? Aku karo Kakang Gatot Kakang Antareja ngimbing-imbing pawarta nyuwun pengayoman ana Ngastina. Lah kok malah kae wobule nebak-nebak dada yen tumenga yen tumungkul nempis-nempis suku kaya nandang duka wa ana apa aku sing sowan wa Mandura aja kaget wa. Kang ora etine lumayan Lungguh. Ya apa? Kang, mrene Kang. Gatot Kaca gentaring kekono ngambah Jumantara ngasta jangga ngrempak wadya tigang bala mulat Prakurawa Jagadewa Bathara ora nyono babar pisan nggir tekamu dadi apa wadang lakune wakmu sing nandhang peteng wektu dina iki kosik tawa kosik
Jane suwa ki kenang apa? Tak sawang saka katebian Pakde Mandura ki yen tumenga ngelus-elus dada, yen tumungkul ngelus-elus rikma ing semu brol sak jagung-jagung riwene suwa. Suwa kaya duka ki ana apa? Apa kurang anggarane apa piye kok njur? Ing semu suwa ki kok kaya Ngutawati ora kaya wong tuwa sing sareh polatane. Kusuk nggih. Mangertaya yen to wektu dina iki Ngastina wis saya morak-marik tanpa tatanan. Awit ora ana sing dipaelu guru sing mituhu karo dawuhe Gusti sing Maha Hayu. Nadyan to gelare padha ngrasuk busana pandhita ning atine lagak ngungkuli singa manak. Wektu dina parpatan ketamon pendhita elek sing jenenge Begawan Trilocana. Ngancam patine Sudarmamu para kadang Brata Pandhawa ingkang kamangka. Wektu dina iki kadang Brata Pandhawa nedeng nyuwun pengayoman, jane bapakmu para Pandhawa ki tindak menyang endi to, Nggir? Oh ngono. Bocah-bocah iki jane nek njaga negara ning nglungguhi tata krama wae. Ing rehne Suwa Jaka Pitana dalah Wawa Kurawa ki kepernah tuwa. Ora kok krana wong Ngamarta ki ringkeh utawa epeh kuwi ora, ning genepi tata krama karep ben dicontoh anak putu ki apik sawangane. Ing rene para pepundhen iki nedeng bangunake iki ana ing Gunung Himawan, minta wahyu ning Gusti, wahyu Tirta Mahadi. Banjur ora ana eleke yen supekete kadangan anak-anak Pandhawa iki padha nyuwun sabiyantu para pepundhen Kurawa. Lah ya rembug kaya ngono mau sing dadekake wengise para sedulur-sedulurku Kurawa. Mangertaya to malah bakal didembleng panguwasane, bakal dikebur ditawu bondo donya negara Ngamarta. Wis aku wis ngerti, pancen wong Kurawa ki ya kaya ngono kuwi. Njur kersane suwe saiki sing kepiye? Bocah-bocah mung nderek apa dawuh wong tuwa. Gatotkaca Antareja. Kula cumadung kula wonten dawuh. Aja wedi kangelan. Perpekono menungso sing jenenge Begawan Trilocana kepethuk kena digawé sing dijaluk ora kena tugel gulune. Yen wonten dosa welat ora usah melu-melu. Dosa welate Baladewa sing tanggung jawab. Nyun tambahing pet nyadung tambahing pangestu aja kaya bocah cilik lanang juritmu anak-anakku wong perwira. Ngestaken dawuh. Lungguh, nggih.
Paranggul bawatnya bentar molat ponang surangkong kala mangsa ora bakal pangling anakku wong jentor anakku wong kondang bocah swala bumi bocah jangkar bumi Antareja inggih ora pangling yen aku wakmu nggih sembah sungkem katur Suwatirtanata tak tampa Antareja Jumadung dawuh wigati apa cikla-ciklu ning kutha raja negara Ngastina amung badhe ngimbing-ngimbing pawarta kulak pawarta dol pamireng tegese sing kepiye matur ngersane wakmu sing cetha aja kokean mlibir kula badhe nyocoken pawarta menapa relers yen to Ngastina wonten tamu agung Begawan Trilocana yo kuwi bapa gurune wakmu Sata Kurawa badhe kula suwun sawetawis kanggo gawe apa badhe kula jabel nyawanipun badhe kula tiga jaganipun wah sengak tembumu mencair dae wong tu ngemping lorong Kincapati Antareja Jumadung dawuh ora perlu kowe deku-deku nyembah delamane wong tuwa ngadeg sing sesek ayo ngadeg sesek padake apa sesek etok-etoke munduk-munduk sajak sopan karo wong tuwa nyatane apa arep ngancam patine karo wong tuwa mangerti yen to Begawan Trilocana kuwi saka guru lan guru agung tumrap wakmu para Sata Kurawa klebu wakmu Tirtanata wani karo wong tuwa ajrih lho kok iki ajrih to wani karo aku inggih wani inggih ajrih ora perlu inggih kakean basa sing munduk-munduk wani karo wakmu Tirtanata ngantemo sendika wah Saya
Yo tak tampa kowe bocah nom. Aja girang kemuyi. Babok dadam ra ucul Ligamojo Dundang. Raden Tirtonata. Raden Tirtonata. Maju. Pamer katiasan. Terus. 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 Wah. Wah. Aduh. Ah. Wah. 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 Terus. Sampul koto acur. Manyar-manyar selikur dina. Lah kok mekomak seluruh bocah iki ora bisa jurus, ora gelem sinau nang saka lima. Wit-wit ngisin-isin nang wong tuwek. Oh, endah-endah ora. Syukur alhamdulillah, alhamdulillah. Yang. Ana kancane mati kok alhamdulillah. Pripun nika? Innalillah. Innalillah kok kliru alhamdulillah ora. Sampeyan seneng nek kula cilaka sampeyan seneng. Mboten ngaten Kakang Dirna ning menika senes kewajiban Kurawa. Senes kewajiban sampeyan. Yang wis ora. Endah. Lire Adipati Harya sing kuwi sing katiparan. Napa kedah ingkang Raka kelima ngliga pusaka cundha manik pun mboten usah. Iman-iman. Nika dadi kewajibane para Kurawa, dadi kewajiban wong tuwek-tuwek kados kula sampeyan. Niki sing ngunduraning perkara niki rak ming adu kasekten Singa Bambango Singa Lananga. Pendhita Tiban Begawan Trilocana apa Angkir Mandura. Singa ampuh sing paling ampuh sing dadi bebetenge wong Ngastina. Kok malah wong Ngastina sing padha rebut balung tanpa isi madu kemir kopong kejeron tunane Kakang pun mangpriksani mawon Angger
Mandura beja Begawan Trilocana prapteng lalis yen pancen menang Begawan Trilocana dina iki Kurawa kelangan Baladewa ora sak melu-melu trajange dhewe Trun. Pun presani ampuh tenan apa ora? Inggih Adipati. Oh lho keco. Ditunggale bablas ana sing pamer kadek tayang medun medun bablas Jagat Dewa Bathara. Aja wadul yen kowe kaseser yuda kowe kalah karo wong Kurawa. Aduh, wo, caos kedrawasanmu. Kedrawasanmu ya, menawi Pak D Kurawa kula kinten Antaraja dereng wonten dongengipun kalah kalian punden para Kurawa. Ya. Nanging kegilo-gilo digdayanipun pandhita ingkang paduka sebataken. Lho, dapure Begawan Trilocana maju nang Pabaratan. Kasinggihan ampuh kegilo-gilo pasang walat gantol nenggol trun biake majur. Cah! Parat merang toto ngemping lor Gejapati kepingin tadi pencawan pusok Kyai Nenggala maju mamprok bangke mutrun. Sing tak enteni kowe ora usah ngejokke bayi sing durung ilang pupuk lempuyange Baladewa. Kepiye? Setan Asparang Tata. Cangkemmu piye? Balen. Ora ngerti Baladewa Wastu Jaladraya iku Kakrasana. Narendra panglebur angkonmu gaduhan pusaka Jawata pusaka Nanggala. Wis maewe ora tumurka jamas. Dadi jamas Kyai Nenggala yen kowe dadi genep 1000 punjul siji. Nembunga tak bengkah dadamu jemur. Baca.
iya tak tampa, tak tampa. Kowe wong gek padha rosane. Wong gek padha galak-galake, gek banter-bantere perang, gek akeh-akeh mangan. Ora mokal anakmu gek barimba siji kowe gek rosa-rosane aku percaya. Baladewa aja girang gemuyu aku ora sudi rebut kemiri kopong karo bocah-bocah sing ora ngerti kentrang kimpule ukara. Kuat nampani kalpika gaib meguru selawase drun. Tampanono Baladewa, tampanono anak-anak Pandhawa. Durna, Durna. Pandhita karya wangsit Pendra kompang nesep metu sarining tawang medhar nang ilmu kang nyata Adi Penemban Durna nuwun kula wonten dawuh Penemban sawangen kae sawangen Baladewa wani-wani karo aku nungkak krama bres guyu lakak-lakak mung sak gebyaring kathit Durna nanging wektu dina iki sawangen Baladewa dadi reca sapa sing bela karo Baladewa ndaftarke dadi reca wadahi apa wajai lego hebat jagone wong Astina wis ora usah nganggo kedawan laku. Sapa-sapa sing sabela karo Baladewa bayi abang anak Pandhawa kae. Kena gelap sanyuta ora kendang kapal candha dundang wong gerang parat.
Ayo, maju. Waduh. Jagadewa Bathara. Oh. Nih, kok dadi kowe meneng wae ana kedadian ruhara kaya ngene. Ana geger kakang-kakang padha kendang kapracundang pobule malah dadi bandan dadi reca. Wis Kang. Geni yen gek murup-murupe aja diimbangi padha dene geni mundhak ngobar jagat saisine. Kaya ora ngerti matak mantu lagene laku ning angkara pambek nista. Wis mesti wae sing ndombani Swa Kurawa pakde-pakde kae dudu sebarang titah swantah wong sing luwih dene waskita ing paningal. Karepmu piye ning wis sing wis ya wis engko bakal ana wusada. Wong kuwi yen teteken-tekun bakal tekan sing dadi sedyane Kang wis ora usah sujana karo Gusti sing weweh urip. Mangsa borong kutha, gara ing negara Ngamarta dijaga sing apik-apik. Aku bakal sumusul para punden ana ing klengkehing Gunung Himawan sing nyatane wektu dina iki. Waji Ngamarta bapak lan paman-paman padha nggayuh wahyu tirta mahardi kanggo tentreming para kawula. Sapa wae sing memulya-mulyaning bawana mongko pinayungan marang pawenanging urip. Aja kemba aja suda nanging sing ngrembaka sedyane kadang-kadangku kabeh. Gusti sing tansah paring pambiji, Gusti sing tansah nenuntun lan memayungi manuhara marang lakuning kautaman. Ya, yen pancen menu andum gawe ning aku tak takon. Kira-kira sing nawur lakon ning negara Ngastina kae sapa? Mengko bakal ana sarana bisane kae padha kadenan. Ya wis, tak turuti kersane adhiku Siwi Sanggeni mangsa bodho Kakang Antasena. Jagadewa Bathara. Jroning aku kebat kaya kilat kesit kaya tatit bakal sumusul para punden ana ing Gunung Himawan. Ana guwa tengahing alas kae kok mancorong sumundul gegana sarwa sumorot sarwa edi lan meni. Apa sing sejatine mencerung guwa kae Dewa Mangejawantah? Apa Selama Teja Brahmana malih tinggal? Aku sing teko ayo kagiat.
sandanganku yang